Kados mekaten menika kawontenan ing sakkiwa deningipun mergi ingkang nyabetaken pesisir Gelagah inggoh pesisir Congot Kulon Progo kan tingginaken bego lan krente tetrapot ingkang dipun ginaken kangge mecah aluning seganten utawi ombak menika dipuntata ing sak pinggiring mergi terpipun ing siring kidulipun Yogyakarta International Airport utawi Yia Kulon Progo jawi kangge mecah ombak Segara Kiul Kulon Prago proyek ingkang dipungarap dining Balai besar wilayah Serayu Opa utawi BPSO Yogyakarta Kaki Pi wolung dosos kawan komakansal miliar menika ugi minangka kupio kangge ngirangi abrasi ingkang tuados ing pesisir Kulon Prago ingkang sampuntumatoahetawis pungkasan menika pantameling pemecah ombak menika sampun kawitan wulan Maret kalewus Langkung lan betaken wekdal inggo sangang wulan kangge nggramungken proyek menika. anggenipun pemecah ombak menika badai bangun kanthi panjang pitung dasa gangsal meter ing aras ganten. Anggenipun bangun kani nota tetrapot menika lan uruk mawi material gesek seganten. Tumukining sak menika sampun wonten kalih wawangunan pemecah ombak, ingkang sampun kasil dipun bangun dening pemerintah kan kandi jarak kali 200 meter. Kanthi wontenipun wewangunan menika dipun acapb saged milujengaken la dan pesisir gelagah inggo congot kulon progo saking abrasi. Mekaten jadmi kuhati asung palapuran saking Kulon Progo.